Surya sing tak tresnani kejaba sliramu wong kuwi ngono aku sing Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno apa juritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyong tobat-tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe hati sekti bondo apun karmo Roro jonggrang apa nyuwunmu anak ora ono wanita sing ayu kejaba wong ayu tak ibaratke ombone jurang sanggah tak pencoloti Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jonggrang manuta sing Roro jonggrang panyuwunmu tak turuti matur sembah nuwun wong ayu
Satu tembang caos kunjuk dumateng Bapak Kades, Ibu Kades ya, sekecamatan sekecamatan Sukorjo Ponorogo. Mugi-mugi kanthi lagun niko dadosa jampining saya. Ayo no, sigrano wong ayu. Jeng Sulis ngateko Maria Punjung. Dalu Mbak Sulis Eva. Selamat malam Sugeng Dalu Lek Gembes Maria Punjung yang manis. Semangat ya wong ayu. Iya Koko Beluk. Koko beluk bener nek Koko beluk. Batenku Koko. Mergane Koko ki putih. Lah iki kan Koko sing anu kebakaran. Iya. Ki alhamdulillah. Karang lulor luar biasa Mbak Maria. Karang lulor patut diacungi jempol. Guyub rukun kompak ora koyok desa Karang lulor. Lor dipandhingani panjenenganipun nggih menika Bapak Kades. Bapak Kades nggih. Lek rakyate rukun guyub ngene iki didongake Bapak Kades periode ke depan tetap memimpin desa Karang lulor. Ketua panitiane yo panggah ya. Kebetulan toh Mas panitiane. Itu memakai seragam. Ibu-ibu PKK yang cantik. Luar biasa. Bapak-bapak panitia wah luar biasa. Dalu sedaya kemawon Ibu. Iya, oke satu tebang. Caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia, ibu-ibu PKK yang cantik-cantik ya. Caos tebang opo wong ayu. Jangan lupa ya untuk masyarakat Ponorogo tercinta ya. Ini kaos dari Sekar Gadung Indonesia sudah keluar.